Sama nyapa ngajak aku ketemu. Yo, itu kan kangen kuwi ra ketok. Halah ngapusi. Kamu ini masih ndak suwi ndak petuk iki mergo masih sibuk nyoplit. Jopo? Data wong sing duwe hak pilih iku lho. Itu kan tanggal 9 Desember enek pilihan bupati karo pilgub. Ya wes, aku pengen pindah pilih. Mbah piye carane adil kudu sak kakak budal bareng milih nang TPS tanggal 9 Desember 2020. Ya wis, yo diurus ya. Yo. Halo warga KP